Assalamualaikum. Iki saiki ngopi, guys. Dadi mau baranjang terus terus ngopi. Wong ini gak ngopi ku piye ya rasane? Dadi ngopi ku nang iki tonggone melok lacari. Tonggone endi iki? Sik, iki kok coba dulu. Loh, panggonane asik, guys. Danau. Danau kecil. Nih besar jenenge Danau Toba nih. Danau Tubi. Iki dadi ngopine cedak danau iki. Danau Tubi. Ngopi, guys. Lho karo iki yo biasa. Jahe. Dene jahe awak dhewe ngopi. Iki meneh ya. Ngopi ngono rasane sedina ngelu. Kirah ngelu. Enak iki iki gone iki. Dadi lho. Danau. Lho. Rungkane lho. Ganggu kesehatan nabi, ganggu kesehatan keger, keger terus tangan, kiapi gigi. Ya sih, tak ngopi sih kok di, ya tak ngopi sih. Jadi tak warai tutorial apa, nggawe apa aja, kopi ngombe kopi, dok manggir ya. Ya pertama kali iki nek kudu dibuka. Nek gak dibuka gak iso disokno. Dibuka. Nah, terus iki di ngene. Cek akeh. Hai titik wae lho. Nah, terus iki kudu muni nek gak muni gak rasane gak enak. Ya, ngopi iki kudu ngono. Setelah iku ditutup meneh. Nah, saiki kayak diuyuk, guys. Lo. Wes, kopi nih. Nah, terus kita kayak gini mana, guys? Ngopi. Iku sing enak. Iki, be rokokan. Jadi setelah ngopi mau, terus buka rokok. Rokok ini rokok kretek, guys. Ini rokok legend. 2-3 G Samsung, guys. Nah, cara ini rokok yang mau nge G Samsung ini butuh di kretek ini. Itu di dilacak. Baca terus di Iki panggonan itu lacari cedake Hotel Mustika. Burini Hotel Mustika ini rame, guys. Ngeteh, ngejahe. Iki dene rokok iki, guys, terapi. Terea. Iki kopi ora rokok ngene iki, Mas. Murah. Piro, Mas? 29.000. 29.000, guys. Iki nek musisi apa miliarder ora ngarah iso siji. Ngarah iso tuku rokok ngene iki. Dhe cukup. Awak dhe cukup iki wae, Samsung iki wae. Wis mbah. Panas sih nih kita tuh panik. Aduh. Kungi sopo membahas apa apa ini kak. Baru ngevlog iki. Jadi. Nanti guys, wadem dong ini, guys. Wadem sumpah wadem. Nah, terus kok nih. Iku yang. Gitu nih.
pengen ya di nah kopi legend nih guys. Top marka top kopi nih. Wes, nuwai. Engko bengi mbah. Dulung kasih mbah kegiatan apa meneh? Wong sing meneng di oplat upload tempat-tempat di share. Ah, dene delok ya karemu gak delok sing penting kanggo nek tuwa iku lho ben didelok. Apa ya ponak-ponakan terus putu-putu bareng ben jejak digitale iku ono dadi gak duwe aku gak patek mikir aku iku. Duwe terus mangan gak patek mikir. Aku iki sing penting sehat. Wis ngono wae vlog dina iki. Mbah bar iki pe munyer tok ndi meneh iki. Wis. Assalamualaikum.